Oh, gleleng malah. Gleleng dhewe entuk Saiki seneng entuk saweran. Engko barang mulai ra entuk bayaran wis kuwi ae. Ben Ora ngerti nek kuwi asline dicicil, ora mudeng. ora mudeng. Wis itu saweran wis ben. Wis uripe gen wis saweran. Awake dhewe pokoke nyambut gawe. Nggih, pun kersane. Apa utuh? Alhamdulillah. Aman. Iki upama sing iso bawa sampeyan sak yuta. Ora mung 500, sak yuta. Sak yuta. Iya. Ayo. Mumpung bengi iki aku moto duiten. Ya. Oh, Mbak Silvi arep mbok terak. Dan upama sampeyan iso bawa sak yuta. Duwike. Lah. Kabeh. Ayo dah, waduh gleleng iki. Alah ngelu aku ndasku ngelu nek tak koyok ngene iki lho. Alah. Melinting.